Jawa Timur Indonesia Bumi Nusantara. Guyu kok larang irem. Ndi? Muga lho. Jian tenan. Napreng. Iya. Kok ya apa kok PD iki jan luweh-luweh lho, aku ae kalah lho. Ya turi kok. Wong ki dasare manis ki ngono kuwi. Manis ki apa? Manis ki apa tuh? Manis ki ya manis madu. Pak dodol madu kowe. Promosi. Ngono ki anu kowe mesti ki rada curiga karo maduku lho, Mas. Bakul madu kok pilek. Kejem kowe iki story iki aku di privasi tak delok. Asem alus ora tau tak gawake iki apa? Apa? Pokok tak gawake mun saya lho Mas Mugo. Mas Mugo. Mas udah tak gawake madu lanceng malah sambat. Mas ora iso turu. Wargan kopi ora madu aku ngono. Bakune nek kenes. Ora ke piye to. Iki sangonku mawarku aku sumanje
wong sarit lho. Wong papat kok sing surak sebelum Senggak apa segak? Senggak apa segak? Yo kena sak sermo. Sing penting ora sengak lho ya. Madune nang ditelan. Ngono marah-marah. Ora nyapa marah. Oh, ilang baguse no, Mas. Nyapa marah kok yo. Iki pasanganku mawaraku kanggo suwangi monggo Mas menika kala ajengaken. Sampun nggih. Nggih.